Supaya ngerti ngaji iku gampang syarate asal manut karo gurune. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Agama Islam agama suci, sapa ora ngaji batal rugi. Rugi dunia tapi apa, rugi akhirat melku neraka. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Neraka iku arupa geni seksa ora mari-mari. Mula konco ayo podo ngaji, mumpung durung